Nggih. Aku ganggu to. Boten. Ora tak sepura ngene ya. Pripun? Yen pancen kaya ngono gampang. Nggih. Mengko didukung dibone buri. Nggih, dos pundi? Kang bangku. Nggih. Aku iki mau aku. Yo ono ing kasultanan Pak. Ya. Sabayanipun putri ora Pak Bintoro pas nyowo lan Mas Bintoro iki wae. Duh, anes. Marang sapa wae sing bisa ngundurake Mas nyowo lan Mas Bintoro. Yen kakung bakal jodohake yen wadon didadekake dulur sapa. Iki marang sapa wae ora mawas. Boten mawas sapa wae. Pengin melu wae. Nggih, monggo-monggo sesarengan yuk. Lawange tak tutup. Katone kowe ora pawes sedulur samawe. Tenane sapa sliramu lan sapa meneh. Ikut keparake sih. Belum dibawa Mas Nyowo. Mas Nyowo. Sih kula masih coro. Yen ngono putriyane Kasultanan Demak Bintoro. Lah kok sliramu kedaderan tengah ngalas opo? Panjenengan sinten? Aku Diponegoro. Jepirake. Menawi to panjenengan boten kapratan. Pinten sanget kula nekake pitulungan. Yen ngono tuwas kebeneran. Mergo aku nguku diri Patemboyo wong tuamu. Aku bakal ngundurake sliramu ning Demak Bintoro. Oh, ngaten. Apa pawangane sing bojo karo sliramu? Kasih Iya. Aku krungu suaramu pengen ngoyak Mas Nyowo lan Mas Kuncoro. Sopo kowe? Aku Joko Semoro. Joko Semoro. Iya. Dikar apa? Sliramu ngoyak-ngoyak karo Mas Nyowo lan Mas Kuncoro. Nyowo dalah kencono kae calon bojo. Urungke. Urungke. Yen ngono kuwi kalebu palang tak katuke dosamu. Tepung aku Diponegoro. Saka Kabupaten Cirebon. Dirgonegoro Iya. kang sakloron kok ayu-ayu sapa? Iki mono Mas Nyowo lan Mas Kuncoro putri ana Kasultanan Demak Bintoro. Mas Kencono lan Senyowo Dirgonegoro. Iya. Dadekake kawruanmu. Yen to wektu dina iki aku mupu diri patem bayane Kanjeng Sultan Pasar. Sopo kowe? Ya diwanokake. Aku Raden Langgar minangka putra saka Kadipaten Yen Sampang. ngono tiwas kebenaran aku jaluk sabyantu mergo iki mau aku tanding utawa gelut karo Joko Semoro aku kalah.
yen pancen kowe mupu. Aku rewang-rewang ono ngalahan. Mundur tahan pemanik pejabat Duro. Kinso. Mantap. Kupu-kupu aku. Jebul kowe sing dadi Durjana ing Kasultanan Demak. Ora tas elai. Pantenan Sapa kang dadi aran Joko Sengoro. Joko Sengor? Bali sapa kowe? Raden Langgar Singgih minangka putra saka Sampang. Bocah saka Sampang. Apa karepmu langgar? Dene kowe nyandhek kon kumoyak karo bocah temukan. Joko Sengor. Jalaran aku mupu giri patem bayane Kanjeng Solat Tanah Patah. Yen bisa ngondorake Mas Senyawa lan Kencana bakal ditampa minangka putra mantu. Lebu watu sandunganku. Uga tak katoke. Ayo, tak teluran dasem naik. Mas Nyawa, Mas Kencana, aja mlayu. Kemauan kula nulungi kalian Mas Nyawa dalam Mas Kencana. Kok nulungi? Piyambakipun dipun oyak-oyak kalih Joko Sengoro. Piye? Badhe dipun prawusa. Tenan, Nduk. Isih ngoyak kowe. Nyawa! Kencana! Inso! Langgar! Saking ayunipun nyawa dalah kencana. Mila mangtulung rabiaken kula nyawa dalah kencana. Waduh,
Jan, Sondong Lawe lan kowe semua. Nggih. Kesumayu Ratu Mas Kencana, Mas Nyawa iki ra duwe salah. Sing salah iki wong tuane. Arep kula rak ben kekes atine. Iki jeneng dandang carang sak pucuke. Sing ora ngerti sangkan dumadining perkara melu dader kono. Niku salah. Anak kula niki gawe pagulan kok dironi-roni. Dadi kowe ora trima. Nggih. Kok pengen mirangke Sultan Patah. Wis, perkara mirangke Sultan Patah mengko aku, nanging aku njaluk. Nuwun. Kesumayu Mas Nyawa, Mas Kencana, Dirgonegara Langgas inggih cek men Balio ning Demak. Lah kula Kutumu kowe rak mirangke Sultan Patah Nggih. ana ing Demak. Nggih, entuk apa ora? anduk Iya. Sumayu monggo kundur wonten Demak. Wong Demak lan para wali iso padha kuwirangan. Nggih, aku dadi karo. Kowe yuswa menara nanging paringi gagrag Majapahit. atau kita Gen kabeh padha delok. Dunungke ana ing Panti Kudoso. Sultan Patah sakwaline ana ing Demak bakal kepirangan menara iki ngguning agama Demak kudu sing nggone ulama ana menara kok gagrag Majapahit ora prayu nggih boten cocok